Yeah, ulo salam sik nduk ben kita regeng. Jeng, sadere ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu wilujeng pepanggenan kula sak kadang kentang laras saking Karanganyar Brojol Miri ya, Mas. Iki ya kancaku Mbah iki lho. Sugeng dalu. Kanca apa, Mas? Kanca futsal iki. Oh, kanca futsal. Nek futsal kiper iki kegulan jare bali loro wis lamur. Diaturke apa lho pilih pepiling Mbah Kakung? Ya, pepiling ya. Pepiling nggih. Ngilekke awake dhewe kudu duwe patokan. Gusti kang ngakaruluka Gusti Allah. Kling. Ku yo salat. Aku malah ora kling. Klek. Ayo ndang do joget kok bar iki. Pripun, Mbah? Oh, diopai. Jeh. Alalala, yo marek kanca-kancane niki lho, Mbah. Piye? Piye nek mbok ambu ki? Mambule mi. Kuwacute dit sumbangan mbok buka. Kaya sumbangan yo dhewe to, Mas. Mambule mi. Memory dibuka. Kalian ngelekke mengke sing rawuh nggih ni. Mohon maaf karena mengingat situasi bangsa kita yang baru diuji tentang hukum. Tolong nanti kalau pulang mampir kotak yang sudah disediakan. Gue malah moro ngoyong-ngoyong lari-lari nyumbang gue. Renek kotaknya kok, Mas? Ya lo ngke sing di rumah. Oh iya iya iya. Ben gue bayar kentul aras lho. Spesial kagak Mbah Kakung nih.
ngopeni anak. Heeh. Mm-hmm. Kaya tukang syuting awan bengi njenganti mripate rasa melek. Yo nyat mripate yang ngono kuwi lho, Mas. Oh, dasare ngono kuwi lho. Iya. Malah ape. Sampeyan iki kok yo. Syukur neh sing wis sepuh. Sing wis randi untu. Randi untu piye? Mergo ora mungkin lara untu. Sing ijek kaya ngene rasane. Lara untu, Mas. Sak kuwele. Iyalah. Wangan codot kok piye. Codot kaya mangan untu yo, Mas. Golekno ciwungkul ngono cah tak muni kemu. Mumet aku larane kowe. Yo ganti adine kuwi. Gula gedhi. Kaya sapi metal. Cara wedhus-wedhus domba. Dek, kanggo mantene muga-muga langgeng, tetap berdoa semoga berjodoh. Mohon maaf pernikahan belum tentu jodoh. Lha piye, Mas? Kudu disuwun Gusti Allah, kula nyuwun pasangan kula niku dados jodoh kula sing sejati. Ora san dadak cak critake wong kuwi yo mbiyen nongkling-nongklung yo dadi rondo no. Yo ngono dibaleni neh kok. Ah, sing penting nek kowe gelem tak pak ya tak loro neh. Sing penting aja gelem karo Darmini ya. Yo lho salam cahyu. Nggih, kata salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wi lujeng dalu, lujeng pepanggihan kalih kula sak kanca kentang leres. Kaya aku ku yo pindho no. Pindho, Mas. Sing isik mati. Heh. Mati. Tak kuampleng cengle ngene iki. Kuwi kadek RT. Ora kuwi tak gebyur urip neh tak gebyur banyu. Dadi ra sida mati. Sembrono. Iki dadur ki apa ya, Nduk? Sinten ingkang kersa dana swanten? Monggo. Monggo. Pak, Mbah. Ngudang anak. Oh, boleh ya lek nang. Eh, Mas kuwi jenenge aktif yo. Jenenge aktif kok yo diseneni. Ngudang anak. Oke, Bro. Ya diaturke. Lah yo, untungmu to malah lara. Apa-apa ki bersyukur, wis roh mamah kacang lho bejo. Wis matur nuwun. Lah apa mangan kacang ra roh mamah. Mingkem lho matur nuwun. Yo. Demenan yo. Monggo kung joget kung. Oh, mangga Mbak. Oh. Thank you.
rukun joget bareng. Orang rebutan wang risan adek bengeh. Niki sepuh sing pundi? Lho, rebutan. Adine. Iki rebutan. Mbah Menthik. Apal meno, Mas. Pun mboten napa-napa sementing ya sepo panjang ta. Lho nduk nek golek yangi penyanyi aja cah nom-nom ngene-ngene iki. Rusak kowe. Soale piye, Mas? Menak golek yangi sing ngene iki sing wis buyuten. Kuwi nek yang-yangan betah. Kok iso? Meresahkan iki aku. Nyun apa? Hubunge gentenge sing niki. Ya, lah Gusti. Wong loro niki lho. Ngene iki lho conto. Ora sah ngoyo-ngoyo golek urut duit ya Mbah. Serakah ngapusi wong dadak mengek ngene iki lho malah yutun. Gandian sapa iki? Kuwi dumboke gandian kuwi. Mboke songet. Mboke tentrem nggih mboke tentrem. Lho lah. Gedhe men bokongmu kore cawet pira, Nduk? Malah ra go cawet dhewe. Nyen lagune Kubuk Asmara nggih. Oh nggih. Dajal mangetungke dhuwitmu piye, Mbah? Lho wis buyutan. Lah jek. Ya ora apa-apa, Mas. Iman. Nggih tuku rokok. Wis beneran lah, wis nek ora kena kandhane. Mbok yo ben, sampean mah to? Ora masalah yo wis mesak ta aku iki. Oh, saiki kok. Yo mesok jek sombong kok. Wes pokoke sip Mbak Agung pokoke. Sewaya-waya aku tak suwan ngene jenengan ajar ngilmune los. Ya. Nggih. Wah, amin. Ilmu kuwi, Nduk. Dadi walesan ki apik. Aduh, wah hebat. Assalamualaikum. Pinter tenan, ya jindul tenan iki. Iya dak ya. Diatur ge. Wes, kanyane terus. Isih ya, Mbah ya. Nah. Monggo, Mbah. Jenengan mboten Sayang marah hati.
dari pokoke engko nek wong loro iki glojo dipisah tok nae. Nggih pokoke nggih panjang yuswa nggih Pak Kakung nggih. Nggih nggih tepo tulodo. Urip penting seneng ning aja seneng-seneng nggih. Nggih. Urip iki butuh seneng ning aja seneng-seneng nggih. Nggih. Sederhana mawon. Nduk-nduk. Yoga-yoga rungokno le. Eh. Si sapa kuwi? Rungokno. Kowe iki mbok rewangi dodol bakso jek dadi yoga wedhus rungokno sik. Menengo sik. Kok yo wedhus to, Mas? Dadi nek teorimu aku nglumpukke bondo tak nggo tinggalan anakku. Ya nek kakek anakmu lah nek kowe mati bojomu di ngene wong ya kakek bojone kok diapusi donya kowe iki. Walah ya, lah. Nandur. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Mas. Mas. Mas Kos ya. Aku malah mbok senen iki ngopo? Aku yen ngingeti mbah iki kok malah kelingan anu yo. Apa sih ning TV ka lho? Gambar gambar kartun ka lho, gambar corek. Pinipin. Dosa lho kowe. Kok dosa? Dosa. Ora dosa. Ayo ndang ditutup timbang ketambah dosamu. Cacatan sajrone ngati. Iya, matur sembah nuwun. Mbok pilih wonten malih ingkang kersa dados wonten sak lagon kasumanggaaken. Bos e. Monggo, Bos. Ora meteng kuwi dasare gedhe kok meteng. Lah, niku Bos Bos jendul kowe to iki. Monggo. Mbah sik sapa jenengan iki kok? Monggo mriki ngesake napa? Ki bengkring enek nang ndi to iki? Hah? Mati. Oh nambal ban kok iki. Kaget aku. Apa, Bos? Ini wong nek sugih rene aku ya manut aku wong ora duwe. Hah? Ora rek. Ya apa lagune? Bojo loro ya. Apa? Lah sing isik ning ndi? aku ki ngerti apa wong kertumu nang kene iki lho nang epek-epek ku kabeh iki. Apa lagune napa? Iya ya. Bojoku wis mati tak pateni kok sing isik. Napa niki? Apa kono? Lho wong sugih ra njaluk lagu apa kono? Dit 100 sih syukur lho macul rong dina nek kepacul jempole lho. Tenang. Ya ndak ya kuwi sing tengah nyanyi apa kono. Aku dhewe kok malah judeg aku. Nggih, ngersake lali janjine Pak nggih. Mbok menawi badhe duet, Pak. Monggo. Nenten mboten? Juragane pun monggo mriku kok. Monggo Mas, lagune Dino Minggu sing tak tunggu. Pegu. Monggo Mbah Kakung, beksa malih. Joget malih, beksa. Monggo. Monggo Pak. Oh,
lagune nopo sak-sakmu. Lah iya. Jebul WA aku. WA piye? Anu, Tetek ing Retno. Eh, Tetek sing Tresno. Tetek sing Tresno lah liya. Oh, tak kira. Tetek sing Tresno kok. Wing kok dikekrek Retno bareng. Lah mripatku rada ngene iki. Tetek iki kleru tetek. Oh, alah, alah. Tetek Retno. Tetek Mustika. Lah mulek ya Mbak Kakung ya, perkara apa kowe mau tetek. Janjane kowe nggeni. Sing kulon dhewe iso edan yang ngurusi kowe iki. Sing pundi? Ya sing urutane mesti ka ngene. Tetes sing tresno. Mas Darmini mun iki. Mas bojoku iki. Delik. Arek muter. Kemoni ciu untuk kula. Ben cacinge modiar iki, Pak. Mangga, Mas. Wah, kowe nek meseng jebule dekek lho. Apane? Silite. Lah pipine ora ono. Dekok pipine.